Jadi Imam Syafi'i boten kersa warak gara-gara supaya iso ibadah maksimal. Wa rasul ta'abudi utawi pokok ibadah iku taklilu ta'ami iku nyithikake darah. Taklilu ta'ami iku nyithikake darah. Jadi pokok sampai iso ngumawula iso ibadah tenan iku nek pancen darane sampean sithik nggih. Ya sekali-kali poso barang ngono wae. Umpama ora poso ya pokoke mangane aja akeh. Terus ning mriki Imam Syafi'i dawuh nggih, aku iku ora warak 16 tahun. Nggih, dadi nek darah ora tahu warak selama 16 tahun. Beliau memberikan alasan karena warak itu dadekno awak kuwi abot. Terus malih iki sing paling ekstrem, wa yuqassil qalban dadekno atine sampeyan kuwi atos. Mulane aja sampeyan anggap mangan iku ora pengaruhi. Padahal nek sebutno nek salah satunggalipun dawuh ulama, ati sing paling adoh saka pangeran iku ati sing atos. Ternyata atose ati kita ora kok goro-goro ngrasani wong liya utawa krungu rasan-rasan mangan perkara sing haram gitu, tapi ternyata goro-goro mangan tapi keluarga iku dadi ati atos. Apa meneh daharane haram, wah tambah atus sih kan. Wong dahar halal mawon sing sekirane ning kono wae ternyata dadine ati atos. Nggih. Wis ya, dadi iki efek negatifnya nek mangan apa warga. Wis pokoke saiki empat nggih. Terus malih di antara sisi negatifnya dahar wa yuzilul fitnah nggih. Dadi ngilangno cerdas sampean. Wong kok warga kon mikir iku wis males. Nggih, wis mesti males. Nggih, wong kakean mangan kakean jajan, itu kon mikir mesti males. Nek males biasanya nyebabno ning kono kecerdasane saya kurang. Terus malah wae jelibaan nom iso natu, nggih, iso natu. Terus iso nyebabno wong kuwi males ibadah. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada. Menurut khataman lamul kali fi sholati ing dalam sholat. Wa kana lakono sapa al-Buwaiti sapa Imam Buwaiti. Ahad ashabi ya. Salah sijine pira-pira murid Imam Syafi'i. Yahtimu iku ngatamake sapa Imam Buwaiti ngatamno Al-Qur'an ing Qur'an. Al-Qur'an ing Qur'an. Fi kulli yaumin ing dalem saben-saben dina marotan kelawan sambalan. Jadi sedina khatam Qur'an, sedina khatam Qur'an. Oke. Ya ora sing bayar, ya ora sing bayar. Khataman sedina sing bayar iku maklum pancen ono sing bayar. Iki ora sing bayar setiap dina khatam Qur'an. Wa kana al-Qur'an sapa al-Husain al-Qarabisi sapa Husain al-Qarabisi. Bintu nginep sapa Yusuf. Bintu nginep sapa Yusuf ma Syafi'i ing dalem sertane Imam Syafi'i. Rahimallahu ta'ala. Ghairu ghailatin ing dalem ora sewengitok. Maksudnya nginep ning dalem Imam Syafi'i itu tidak hanya satu malam dua malam. Maksudnya berulang kali Imam Husain al-Qarabisi sarengan kalian Imam Syafi'i. Fakana mongko Allah sinten Imam Syafi'i yusolli salat sapa Imam Syafi'i nahwan ing kurang lebih. Ya, dadi kira-kira nahwan kurang lebih atau kira-kira min sulusil laili saking sepertelune dalu. Ya, jadi sepertiga malam itu semuanya digunakan untuk melaksanakan sholat, dan itu saya saksikan berulang kali. Fama walaitu mongko ora ningali sapa ingsun Imam Syafi'i. Yazidu nambari sapa Imam Syafi'i ala khamsina ing atase 50 ayatan apa ayat. Ayatan apa nih? Ayat. Jadi setiap
Ati kira-kira 50 ayat. Asik ilmu pro langsung sesuk ora kelamatan. Paling kita yang dulu. Faidah antara maka dalam mereka ngekeh sinten Imam Syafi'i fami atam maqasatus. Wa kana lamun sinten Imam Syafi'i la yamuru iku ora ngliwati. Sapa Imam Syafi'i bi ayat rahmate kelawan ayat kang nuduhake rahmat. Jadi ayat-ayat yang kandungan maknanya menunjukkan rahmat. Ila sa'ala kajaba nyuwun sapa Imam Syafi'i Allah ing Allah taala maha Allah jaluke mau li nafsihi krana awak dhewe Imam Syafi'i wali jami'il mukminina lan krana sakabehane wong mukmin. Dadi sampe ora satu wong wis tau dituman Imam Syafi'i. Wala yamur lan ora lewat sinten Imam Syafi'i bi ayat adabil kelawan ayat kang nerangake siksa. Bi ayat adabil kelawan ayat kang nerangake siksa ila ta'awwadha. Kejaba jalur perlindungan sinten Imam Syafi'i. Minha saking ayatil adab. Wa sa'ala lamun sinten Imam Syafi'i an najata ing selamat linafsi krono awak dhewe Imam Syafi'i wal mukminin lan krono pira-pira wong mukmin. Wa ka'anna jumi'a lan kaya-kaya den kumpulake lalu kedue Imam Syafi'i apa jauh arep-arep rahmat Allah. Wa rahmatu lan wedi menyang Allah ma'al kalimah. Ma'al kalimah. Fandur mongko angan nosiro kaifa hale kaya apa ya dulu nuduhake apa iktisaruhu ngalah cukupe Imam Syafi'i ala khamsina ing atase 50 ayat apane ayat ala tabakhuri ing atase nyegorone Imam Syafi'i. Maksudnya ilmune kaya segoro saking ambane saking luase saking jerone fi asrarul Qur'an ing dalam pira-pira rahasia Quran. Wa tadabburi lan angan-angan Imam Syafi'i angan-angan fiha ing dalam asrarul Qur'an. Fiha ing dalam asrarul Qur'an. Jadi ini diterangake berarti ulama-ulama ahli madzhab atau pimpinan-pimpinan madzhab mulai Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah dan seterusnya itu bukan hanya ahli fikih tok, bukan hanya menghukumi tok, tapi juga orang-orang yang ahli ibadah, orang-orang yang zuhud, orang-orang yang alim tentang ilmu-ilmu akhirat, orang yang memang cara beliau ngalim fikih itu niatnya pada murni lillahi ta'ala. Jadi tidak ada kepentingan duniawi, tidak ada kepentingan pribadi, jadi pada murni ikhlas lillahi ta'ala. Kemudian yang memiliki ini beberapa riwayat cerita manakib lah cara bahasa ini. Manakib itu cerita-cerita api. Jadi sampai manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani berarti kisah-kisah Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sing itu namanya apa? Manakib. Mulanya apa kitab Manakibul Ashab. Cerita-cerita baiknya sahabatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga ada jadi cerita-cerita Nabi Soleh jenenge manakib. Manakib. Dan sampai orang usah tulis barang ceritamu, cerita kriminal apa itu. Kok kenangan anak sampai malah letok. Ini beberapa riwayat atau manakib yang menjadi bukti di mana Imam Syafi'i itu memang benar-benar ahli ibadah. Riwayat yang pertama Imam Syafi'i itu membagi malam menjadi 3 bagian. Yang sepertiga pertama untuk ilmu, sepertiga yang kedua untuk melaksanakan sholat, sepertiga yang terakhir adalah untuk salihin, untuk tidur. Padahal ya tadi, ono umur kuwi barokah, ono waktu itu barokah. Engko sampai koreksi sampean dhewe-dhewe mawon nggih, ora usah sampean ngoreksi tanggane, wah kok kuwi ya umure ora barokah. Sampai kelalen koreksi umure piyambak. Dadi ngaten nggih,
Cara saya Abdul bin Alami Al-Haddad, saya Abdul bin Alami Al-Haddad itu nanti menjelaskan yang berkaitan dengan waktu. Sampai itu kadang, ya kadang bolak-balik krungu kadang zaman dialami zaman edan. Nggih, zaman apa zaman edan. Itu sebenarnya yang edan orang zamannya. Tapi orang yang hidup pada masa itu rata-rata edan. Jadi wong sing urip pada masa itu rata-rata edan. Sehingga goro-goro edan wong sing saking akeh sing edan itu menyebabkan zaman yang mendapatkan vonis negatif. Zamannya adalah zaman edan. Begitu pula sebaliknya, ono zaman kok arane apik, misal di antaranya zamannya sahabat, zamannya tabi'in, zamannya tabi'in itu disebut dengan al-usur ad-dahabiyah. Masa-masa kemasan, masa-masa apa? Kemasan. Kenapa? Karena memang mayoritas orang-orang yang hidup pada masa itu memang akeh-akeh wong apik. Ya, akeh-akeh wong apik. Dadi umpama tahun 2023 misalnya, kemudian ono wong ngarani zaman edan iku gara-gara akeh wong sing padha edan. Ya, dadi ketoke kewarasan tapi bedunduk tenan akeh sing edan. Wah, ini kaitannya kalian waktu, ya, kaitannya kalian waktu. Terus malah ya, kaitannya kalian umur wong iku yo iso barokah sesuai dengan piyambake gunakno umure kan apa. Mulane kadang ana wektu sithik kemudian digunakan oleh orang tertentu, akhirnya umur itu yo barokah, waktu itu yo manfaat. Kaya sing dilakoni Imam Syafi'i. Jadi sampai bayang, nek ono wong nglakoni atau membagi waktunya sepertiga pertama untuk ilmu, mbok ngarang ilmu, mbok mempelajari ilmu, mbok mencetuskan ilmu, kaya Imam Syafi'i. Sepertiga yang berikutnya untuk melaksanakan sholat, sepertiga berikutnya untuk sahur. Dan itu dilakukan oleh Imam Syafi'i tiap hari. Itu merupakan keistimewaan. Nek sampai iso bagi koyo Imam Syafi'i dan itu berjalan cuma satu malam, itu belum keistimewaan. Artinya tidak bisa membandingi Imam Syafi'i. Jadi sampai iso istiqomah, koyo sampai ngaji, agar malam Senin ngaji itu keren. Tapi agar malam Senin pedak wagi mangane salaman itu tidak sekeren apa setiap Senin apa ngaji. Lah, yang paling penting itu istiqomah bareng. Ya, yang paling penting apa? Istiqomah bareng. Mulanya di antara amalia yang paling disenangi Allah Subhanahu wa taala itu adalah amalia istiqomah. Jadi sebagai contoh sampai ngelakoni qobliyah maghrib, qobliyah subuh 2 rakaat. Tapi istiqomah sampai lakoni. Sampai witir semisal 3 rakaat, tapi istiqomah tiap malam sampean lakoni iku luwih nyenengno pangeran daripada sampean ngelakoni sholat witir misal sampai 11 rakaat tapi semalam tok baru pensiun. Semisal diantara sampai ngaji Quran bab subuh semisal 5 ayat, sesuk 5 ayat, sesuk 5 ayat. Iku luwih nyenengno Allah Subhanahu wa taala daripada sampean gerakan sedina khatam baru pensiun. Oke, tapi yang paling penting adalah istiqomah. Mulai di antara keterangan Imam Al-Qusairi, di antara bukan hanya di antara, jadi keramat yang tertinggi yang dimiliki oleh para wali dan yang pasti diharapkan oleh seorang wali itu adalah istiqomah. Orang kok mabur, terus melakukan ibadah apa? Banyu, ya. Terus melakukan dhuwur kerikil pada orang ya. Jadi yang paling diinginkan oleh seorang wali itu adalah iso istiqomah ibadah Allah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulai sampai di istiqomah ya umpama ora iso istiqomah ya gara-gara mundur. Semisal bar subuh sampai wiridan maca 5 ayat tapi laren ya. Sisuke meneh 5 ayat. Sesuai dengan kata. Kenapa ini jadi penting ya kaitannya kalian Imam Syafi'i? Sejarah-sejarah tentang ulama-ulama kita, minimal itu kita dengar. Karena sekali kita menyebut sejarah-sejarah tentang beliau, itu pasti ada rahmat sebetulnya. Mulai biasanya ngomong sing mau itu kadang kan ngomong mukadimah
Bidzikri sholihin tatanazzalu rahmat. Ya, dengan menyebut orang-orang soleh, rahmat Allah Subhanahu wa taala itu mudun. Apa meneh sampai menyebut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahmatnya mesti mudun itu. Artinya rahmat diantara yang dijelaskan oleh Al-Imam Al-Ghazali, karena ceritanya wong soleh utawa jenenge wong soleh iku kaya ana magnet sing narik pendengar untuk berusaha niru amalia sing dilakoni. Kaya semisal mriki Imam Syafi'i critakno seperti gambaran untuk ilmu, seperti gambaran untuk sholat, seperti gambaran untuk itu. Minimal sampai ya minimal. Umpama orang seperti gambaran untuk sholat, ya minimal kira berapa persen dari malam kita untuk melaksanakan sholat. Minimal itu niru sithik. Meskipun kita itu sadar, sadar 100% orang mungkin mengimbangi Imam Syafi'i. Mulanya prinsip para sahabat itu benar. Para sahabat itu sangat menyadari di mana beliau-beliau dari sisi ibadah dan seterusnya itu tidak akan mungkin menyaingi Rasulullah SAW. Karena sudah dinas oleh Rasulullah. Rasulullah itu nanti ngendikake, aku itu wong sing paling takwa, aku wong sing paling alim. Bahkan dalam sebagian riwayat yang lain kaitannya dengan pernikahan kan wonten nggih, khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Api-apike seliramu kabeh iku wong sing iso ngapiki keluarga. Tapi Kanjeng Nabi nerusno hadis iku wa ana khairukum li ahli, tapi aku wong sing paling apik ning gone keluargaku daripada kalian kabeh. Iku dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah itu sudah memberikan sebuah pernyataan bahwa wong sing paling takwa, wong sing paling alim, wong sing paling apik keluarga itu Rasulullah. Tapi meskipun demikian, para sahabat itu berusaha semaksimal mungkin piye carane iso niru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Abdullah bin Umar, putra Sayyidina Umar bin Khattab, setiap tempat yang meriku Kanjeng Nabi kok melakukan ibadah itu mesti dititeni oleh Abdullah bin Umar. Tujuannya apa? Sewaktu-waktu ketika beliau itu melakukan ibadah, semisal ibadah haji, ibadah umrah atau ibadah yang lainnya, nanti bisa menempati posisi yang pernah ditempati oleh Rasulullah SAW. Padahal Abdullah bin Umar ya sadar, beliau itu tidak akan mungkin menyaingi Rasulullah SAW. Tapi minimal mendekati apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Contoh mana diantaranya ini? Kita itu dalam ayat Al-Quran seringkali diperintah Allah Subhanahu wa taala bersyukur. Keterangan ini berulang kali saya sampaikan. Kita itu berulang kali tegesi dengan Allah Subhanahu wa taala syukur. Tapi kalau kita mempelajari Al-Quran dan mempelajari hadis, kita sadar nggak mungkin kita akan memenuhi syukur atas nikmat yang telah kita terima. Di antara yang ditasawurkan oleh para ulama, yang digambarkan oleh para ulama, bagaimana mungkin syukur kita akan mengimbangi nikmat yang kita terima? Padahal dalam ayat Al-Quran sendiri dikatakan, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Awakmu ngitung nikmati Allah, kowe ora iso ngitung. Baru sekedar ngitung mawon mboten saged. Bagaimana mungkin syukur kita itu bisa mengimbangi nikmat yang telah kita terima dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi dengan ayat-ayat yang seperti ini, utake sampai aja rusak. Kok dan malah punya kesimpulan, buat apa saya syukur? Pada akhirnya syukur saya tidak bisa mengimbangi nikmatnya Allah. Ojo jadi pemikiran kaya ngono. Mestinya pemikiran kita pokoknya sebisa mungkin kita syukur. Ojo kok nikmati Allah Subhanahu wa taala. Contoh sederhana mawon nggih. Nisbahnya sampeyan duweni wong tuwa. Kon bales jasane wong tua mawon itu jelas gak mungkin bisa. 100% gak bisa. Tapi bukan berarti kemudian kita pensiun dini tidak berbakti kepada orang tua. Jadi nanti kalkulasi itu orang mungkin imbang. Tapi bukan berarti kemudian lalu kita meninggalkan total berbakti kepada orang tua. Podo ya, sampai kon nyukuri nikmati Allah Subhanahu wa taala 100% itu gak mungkin bisa. Cara dawuh Sayyid Abdul bin Al-Khatib, wong kon ngitung wae ora iso saking akeh nikmat, apa meneh kon nyukuri nikmat semono akeh. Tapi bukan berarti kita pensiun saka syukur ning Allah Subhanahu wa taala. Mulane wajar ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
melaksanakan sholat malam, dia melaksanakan sholat malam, ngantos sukune abot, ada sebuah pertanyaan dari sahabat, jenengan iku kawulane Allah, sing dosane jenengan sampun disepuro dening Allah Subhanahu wa taala. Lah sholat sampe kaya ngono sikile napa? Dijawab kalian kanjeng Nabi, afala aku nu abdan syakura. Mosok aku ora pantes dadi kawula sing akeh syukure. Artinya gini loh ya, ada orang-orang yang ketika ditinjau sisi syukurnya itu tidak seimbang dengan nikmat yang diterima. Tapi ternyata dalam Al-Quran dia sudah mendapatkan derajat syakirin. Sampai sabar, kadang sabarnya sampai pas-pasan. Mungkin saja sampai untuk derajatnya minas sobirin. Ya, jadi ojo pensiun sabar, ojo pensiun apa? Syukur. Meskipun syukur kita tetap terbatas. Ketika dikalkulasi dengan nikmat yang kita terima dari Allah, jelas luwih akeh nikmate Allah ning gone daripada syukur kita ning gone Allah Subhanahu wa taala. Di antara yang sering saya gambarkan ya bocah-bocah cilik tak terangno. Iki bocah-bocah tuwa. Bocah cilik tak terangno tuwa ngene. Semisal seringkali ketika kita dulu sekolah, itu tiap dino disangoni wong tua, tiap dino disangoni wong tua. Artinya nikmat yang diberikan orang tua kepada kita itu tiap hari. Tapi untuk berterima kasih kepada orang tua, kadang sedino ora sempet. Bahkan mungkin orang kelingan. Tapi bukan berarti kemudian kita tidak berterima kasih sama sekali ya, jangan. Tetap ono matur sune. Meskipun kadang setahun sepisan atau setahun berpindu ngenteni riyo Idul Fitri. Ternyata orang menang Idul Fitri, poso terus dino mati. Jadi itulah ya. Jadi cerita-cerita seperti ini penting supaya kita itu meniru. Meskipun ya kita sadar ya, wong kelakuan kita kaya ngene mesti niru apa? Imam Syafi'i. Tapi ya sithik-sithik kudu apa? Kudu niru. Supaya waktu yang kita miliki itu barokah, umur yang kita miliki ya barokah. Di antaranya lagi kisah yang diceritakan oleh Imam Rabi. Imam Rabi itu menceritakan Imam Syafi'i ketika bulan Ramadan itu khatam Quran sebanyak 60 kali. Dan 60 kali khataman pada saat Ramadan itu dikhatamkan oleh Imam Syafi'i pada saat melaksanakan sholat, bukan di luar sholat. Artinya berarti hitung-hitungannya Imam Rabi ini tidak menghitung bacaan Qur'annya Imam Syafi'i di luar sholat. Yang dihitung itu baru di dalam sholat. Okay. Artinya apa ya? Yang pertama, cara membaca kita dan cara membaca Imam Syafi'i itu pasti sudah berbeda. Karena Imam Syafi'i yang mau Quran mesti angen-angen. Nah kita kan los pokoknya. Yang penting untuk akeh katam, ya berbeda foto, garis status. Kemudian musik tadi satu lah. Menurut sengketa itu jajan itu. Aku lagi jujur sama ini minta nomor bandingan ngomong. Ya apa ya. Jadi mesti ngaji itu ngomong apa ya. Aku orang karane lewat. Terus ini kaitannya Imam Syafi'i. Tadi Imam Syafi'i. Karena ini ada tahapan-tahapan dalam membaca Quran. Yang pertama yaitu sampai iso maca Quran pada saat sholat, ya diusahakan pada saat sholat. Meskipun dalam kondisi sampai maca mushaf, tapi kalau bawa mushaf, ya apa-apa. Nek saja lebih gampang ya. Kalau nyekel HP kan apa-apa ya. Ojo sithik-sithik bid'ah, sebenarnya bid'ah. Guru-guru sampai itu munas-munis bid'ah, akhirnya orang yang melakukan membaca Quran pada saat melaksanakan sholat. Soalnya setiap apalin kulhu, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Akhirnya banyak ayat Quran yang telinga kita itu jarang mendengar. Sing sering sampai ruwen ya kuwi la kul wallahu ahad, inna ataina idza ja'a nasrullahi wal fath. Sing niku ketemu ayat-ayat sing aneh, mosok ono ayat Quran model ngene. Lah kok mosok ya? Gara-gara jarang krungu apa? Ayat Quran. Jadi diusahakan pada saat kita melaksanakan sholat. Ya sekali-kali dicoba kalau apa? Nyekel HP. Kalau sampai merasa asing ketika sholat bawa HP dan membaca Quran, itu karena baru saja sampean lakukan. Tapi sering kali sampean lakukan, maka kejadian seperti itu ya tidak aneh. Ya, sampai ngajak aneh goro-goro ngelakoni pisan gitu, akhirnya kita aneh. Itu harus bolak-balik kita orang ya. Kalau memang sekiranya sampai tidak bisa membaca Quran pada saat melaksanakan sholat, ya di luar sholat.
minimal ya. Minimal lambene kita iku tau gawe maca Quran lho. Wong miso wae tiap dina gak tau leren. Ya, sing biasa miso tiap dina mesti ono miso. Tapi kadang kita iku lali tiap dina ora maca Quran. Ya, pokoke mulai saiki bar subuh minimal 5 ayat maca Quran nggih. Nek sekirane maca Quran kok kangelan wis maca kulhu apa-apa lah. Maca kulhu ping 3 apa ana maca Quran. Ya, sekali-kali dicoba lah sekali-kali. Engko nek sekirane kok penak terusno, nek ora penak yo lari dhisik, sesuk-sesuk meneh ora apa-apa nggih. Penting apa? Lambe ku nek gawe maca Quran nggih. Terus malah Imam Buaiti nggih. Ini Imam Buaiti adalah murid Imam Syafi'i, itu mengkhatamkan Quran setiap hari 1 kali. Nggih. Setiap 1 hari itu khatam 1 kali. Kita itu setahun kadang Quran gak khatam. Nggih, iki minangka kepilih nggih. Maksudnya ngene nggih, dengan cerita-cerita ini nek kita bandingno lha yo antara kita karo ulama Kanjeng Nabi wis derajate kaya ngene adohe. Apa meneh kita para sahabat Kanjeng Nabi, apa meneh kita karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan banget adohe. Nggih. Mau dari sisi kelakuan banget adohe kaya ngene nggih. Ya sedikit mau cerita tahu malah kesindir kabeh malah terus malah ini Imam Husain ya. Imam Husain ini adalah salah satu orang yang membuktikan betapa Imam Syafi'i itu ibadahnya luar biasa. Sampai beliau mengatakan aku nginep utawa sare bareng kalian Imam Syafi'i itu berulang kali, bukan hanya 1 malam 2 malam, tapi berulang kali. Dan saya menyaksikan betul di mana kurang lebih sepertiga malamnya Imam Syafi'i itu digunakan untuk melaksanakan sholat. Sampai bayangno umpama nggih, hitung-hitungane kita saka jam 09.00 sampai jam 6. Nggih, iku wis sangat jam. Nek sepertelu mawon berarti wis 3 jam. 3 jam itu sudah digunakan oleh Imam Syafi'i untuk melaksanakan sholat. Lagi to sholat 5 menit ora oleh kadang ora gelem nglakoni sholat. Itu piye ketemu iki. Oke. Jadi Imam Syafi'i menggunakan waktu benar-benar maksimal ini. Karena setiap waktu, setiap detik dari kehidupan kita itu mesti ono hisabe. Nggih, gelem ra gelem mesti ono hisabe. Tapi kalau kaya Imam Syafi'i, umpama tek hisab itu kan apik. Gawe sholat, gawe nyelu, yo, gawe sare. Sare itu wong alim kok apa daripada sare iki kita. Terus gak seimbang. Terus malih teng mriki Imam Syafi'i ketika melaksanakan sholat itu 50 ayat atau 100 ayat. Dan setiap kali melewati ayat-ayat yang menjelaskan rahmat, mesti Imam Syafi'i ndonga ning Allah Subhanahu wa taala supaya untuk rahmat kuwi. Untuk pribadi Imam Syafi'i, untuk orang-orang mukmin. Ya sampai bayangkan mawon itu betapa lamanya sholat. Umpama yang dibaca hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang takwa. Iku secara otomatis Imam Syafi'i ndonga. Nggih, muga-muga aku termasuk wong sing takwa. Begitu pula orang-orang mukmin. Setiap kali ketemu dengan ayat-ayat yang menjelaskan rahmat mesti kaya ngono. Nggih, mesti ndonga untuk pribadi Imam Syafi'i juga untuk orang-orang mukmin. Nggih. Tapi nek wis ketemu ayat tentang siksaan, mesti Imam Syafi'i jaluk perlindungan saka Allah Subhanahu wa taala, piye carane aja sampai untuk siksane Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Jadi umpama melewati ayat jelasno neraka. Iku mesti Imam Syafi'i piye carane orang mlebu neraka. Ya. Itu Imam Syafi'i ya, Imam Syafi'i. Lah dan ceritanya seperti ini. Iki nuduhno Imam Syafi'i paham betul tentang Quran. Karena Imam Syafi'i mampu iki ayat yang menjelaskan rahmat Allah. Iki ayat yang menjelaskan siksane Allah. Setiap kali melewati ayat seperti itu kemudian ndonga. Itu berarti wong paham. Nek kita kan enggak, ketemu ayat sing jelas neraka ya malah guyu laka-laka. Nggih. Ono ayat sing waca nerangno swarga, ya ora kangen swarga. Malah kadang komentari,
Pemenang pas pengajian itu, kadang komentar, suaranya simfonik ora patek penak. Saya komentar itu suaranya, orang kok isinya Quran. Dadi tek terangno neraka, yo ora wedi neraka. Tek terangno swarga, yo ora minat mlebu swarga. Tek wacana ayat tentang Rasulullah, yo belas ora kangen Rasulullah. Nggih, gayane wis merem-merem, yo. Gayane sallallahu alaihi tapi gak paham yo. Kan repot. Nggih. Wes mbake iku nudune kita gak paham, tapi apa nggih kupinge wis lumayan lah gawe ngrungokno apa ora. Terus mari yang mriki, kenapa kok Imam Syafi'i ketika menjumpai ayat nerangno rahmat kok dungane ora kagem pribadine beliau, tapi juga kagem orang-orang mukmin, orang-orang muslim. Kraten ngeten nggih. Di antara resep nggih, di antara resep utawa kunci donga kuwi gampang nek sembadani, nek pancen donga kuwi tek umumno kanggo wong liya. Nggih, diumumno kanggo wong liya. Mulane biasanya sampean biar diajari, mbok sing ngajari mbok sapa, pokoke tau diajari lagi kira-kira mbok krungu, ora sengaja, biasanya sampean Al-Fatihah kan Rabbil firli wal walidayya apa? Walil mu'minin ya, walil jami'il mu'minin nggih. Lah, kaya ngene ku nggih. Donga kanggo pribadi, donga kanggo wong mukmin nggih. Iki tujuannya supaya donga kita itu gampang disembadani dening Allah Subhanahu wa taala. Di samping itu sampeyan donga ora egois. Nggih, sampeyan donga ora egois nggih. Dadi sampeyan pengen donga gampang disembadani di antara donga iku sampeyan umumno. Artinya donga iku aja kanggo sampeyan tok, tapi juga kanggo orang lain nggih. Seperti yang dilakukan oleh Imam Syafi'i nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dzikra sapa Asy-Syafi'i sapa Imam Syafi'i rahimallahu taala. Dawe Imam Syafi'i masabitu ora warak sapa ingsun. Mungdu sita asrota ing dalem mangsa 16 sanatan apane taune. Dadi dahar durung sampai warak tak lereni. Nek dahar mesti wektu lesu tenanan. Ya, dadi nek durung lesu tenanan piyambake mboten dahar. Tapi nek wis dahar sadurunge waras tek leren. Iku sahabat-sahabat Kanjeng Nabi. Mulane sehat-sehat, ya, mulane apa? Sehat-sehat. Terus ning mriki Imam Syafi'i dawuh nggih, aku iku ora warak 16 tahun. Nggih, dadi nek dahar ora tau warak selama 16 Beliau memberikan alasan karena warak itu dadekno awak kuwi abot. Nggih. Sampeyan rasane diulang mangan kira-kira entek sak nampan dunia kira-kira entek apa? Sak nampan dunia terus bar kuwi turu. Tangi turu abot kabeh rasane. Nggih, hawane pengen turu wae. Nggih. Ya ngene kok nggih. Terus malih iki sing paling ekstrem, wa yuqassil qalban dadekno atine sampeyan kuwi atos. Mulane aja sampeyan anggap mangan iku ora pengaruhi. Mulane mboten lepat ning gone Ihya nggih juz kali apa juz 3 niku nggih. Niku wonten keterangan al-aqlu minad-din nggih. Dahar kuwi termasuk bagian dari agama. Nggih, dahar termasuk bagian dari agama. Artinya memang diatur oleh agama. Mulane sampai wonten ayat kulu wasrabu wala tusrifu, sampean dahar sampai nunjuk tapi aja akeh. Nggih. Sampai diatur oleh Quran itu menunjukkan betapa perhatiannya Islam terhadap sistem kita makan. Ya, jadi sampai warak itu nyebabno awake sampean abot. Sing ekstrem dadekno atine sampean atos. Padahal nek sebutno ning salah satunggalipun dawuh ulama, ati sing paling adoh saka pangeran iku ati sing atos. Ternyata atose ati kita ora kok goro-goro ngrasani wong liya utawa krungu rasan-rasan mangan perkara sing haram gitu, tapi ternyata goro-goro mangan tapi keluarga iku dadi ati atos. Apa meneh daharane haram, wah tambah atus sih kan. Wong dahar halal mawon sing sekirane ning kono wae ternyata dadi ati atos. Nggih. Wis ya, dadi iki efek negatifnya nek mangan apa warga. Wis pokoke saiki tempat nggih. Terus malah di antara sisi negatifnya dahar wa yuzilul fitnah nggih. Dadi ngilangno cerdas sampean.
Wong kok kuwatir kon mikir iku wis males. Nggih, wis mesti males. Nggih, wong kakean mangan, kakean jajan, iku kon mikir mesti males. Nek males biasane nyebabno ning kono kecerdasane saya kurang. Nggih. Nah saiki senengane wong kon mangan wis sithik mangan sing akeh mesti akeh. Akhire kuwi ben goblok. Lah jangan-jangan anak-anak kita iku goblok gara-gara kakean mangan. Sing ngomong wong tuane dhewe lha bareng goblok, anak kok gobloke koyo ngono. Iku anake umpama cerdas, mane bapake jenengan kok. Gitu. Apa cerdas hilang ternyata itu penyebabnya darah. Terus malah wae jelibaan nom iso natu, nggih, iso natu. Terus iso nyebabno wong kuwi males ibadah. Nggih, males ibadah. Pemene sampeyan kuwi edar biasane nilai-nilai sing enak, tangan sing ora enak, ora dipangan. Kadang nyeneni dan seterusnya, nggih. Lah kita itu ya aneh, kita aneh. Kadang dalam urusan ibadah kita itu gak nilai-nilai sing apik endi sing berkualitas tidak dalam urusan ibadah. Tapi dalam urusan darah kita itu nilai sing paling apik. Lalu dalam urusan perut mawon kita nilai sing paling apik, tapi dalam urusan ibadah kok ora nilai sing paling apik. Wis saiki kudu dirubah, kudu dirubah. Dirubah dalam artian nek mangan sing apik, nek ibadah ya golek sing apa paling apik lho. Nek kon merubah 100% kan ya ora mungkin lah. Mangan sak genahe sak ampuke terus ibadah sing paling apik kan hanya nek ketok iki. Tetep mangan sing enak, tapi ibadah ya sing apa? Sing berkualitas lho ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fangdur mempa'akan sapa sira. Ila hikmati marang hikmahe Imam Syafi'i. Fidikri afati sabui ing dalem nyebut pira-pira ponco boyone warak. Summa fijidi nuli ing dalem tenanane Imam Syafi'i, temene Imam Syafi'i fil ibadati ing dalem ibadah. Ittoroha krono buat sinten Imam Syafi'i as-sabua ing warak li ajlihi krono arai jiddi fil ibadah. Jadi Imam Syafi'i boten kersa warak gara-gara supaya iso ibadah maksimal. Wa rasul ta'abudi utawi pokok ibadah iku taklilu ta'ami iku nyitiake darah. Taklilu ta'ami iku nyitiake darah. Jadi pokok sampai iso ngumawula iso ibadah tenan iku nek pancen darah sampean sithik nggih. Ya sekali-kali poso barang ngono wae. Umpama ora poso ya pokoke mangan aja akeh. Wa qala Nabi sallallahu Syafi'i Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Ma khalaftu ora sumpah sapa ingsun billahi kelawan Allah. Ta'ala mahulun Allah la sadiqon ora halil kang temen wala kadiban lan ora halil kang goro. Maksudnya ya, baik Imam Syafi'i dalam kondisi benar ataupun dalam kondisi dusta, seandainya dusta, Imam Syafi'i itu tidak pernah sumpah atas nama Allah. Okay. Soalnya rata-rata wong ku nek sumpah iku mesti gawe kepentingan pribadi. Okay. Semisal sampean apalah mendapatkan kesenangan, bila demi Allah aku ora nglakoni. Jadi nyebut jenenge Allah itu kan untuk kepentingan pribadi dhewe supaya selamat dari malapetaka ataupun yang lainnya, atau supaya batinnya akeh dan seterusnya. Tapi nyebut jenenge Allah Subhanahu wa taala. Jadi wong kok sampai sumpah itu mesti biasanya gawe kepentingan pribadi. Apa meneh kita sumpah mesti gawe kepentingan pribadi. Ora rata-rata wis mestilah gawe kepentingan pribadi. Lah Imam Syafi'i ora pengen koyo ngono. Imam Syafi'i kok aja sampai nyebut jenenge Allah tapi untuk kepentingan pribadi. Lha wong kok sampai sumpah itu rata-rata mesti untuk kepentingan pribadi, bukan untuk kepentingan yang Allah Subhanahu wa taala. Mulane Imam Syafi'i aku ora tahu sumpah mengatasnamakan Allah baik dalam keadaan aku itu jujur ataupun dalam keadaan aku itu bodoh. Jujur wae ora atas nama Allah apa meneh bodoh. Fangdur mongko ningali sapa sira ila hurmati marang mulyakane Imam Syafi'i wa tauqiri lan tegese mulyakane Imam Syafi'i. Mulyakno lillahi marang Allah Subhanahu wa taala. Wa dalalati dalika lan nuduhnone mengkono-mengkono mulyakno. Ala ilmihi ing atase ilmune Imam Syafi'i
ngerti ini Imam Syafi'i bijalalillahi kelawan agumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Wasulilan dan takoni sopo Asy-Syafi'i sopo Imam Syafi'i rahimallahu taala an mas'alatin saking siji masalah. Imam Syafi'i nanti ditangketi tentang satu masalah fasa kata nuli kendel sopo Imam Syafi'i. Jadi orang langsung jawab, orang ceplas betul nggih. Fakila mongko ditangketi. Den takono lahu maring Imam Syafi'i ala tujibu rahimakallah. Ala tujibu mbok yo jawabi panjenengan. Rahimah mugi melasi kain panjenengan Allah sapa Allah. Faqala nuli ngendika sinten Imam Syafi'i hatta adri. Sehingga ngerti sapa ingsun. Ngerti al-fadlu utawi keutamaan fi sukuti iku ing dalem menangi ingsun au fil jawab utawa ing dalem jawab. Jadi Imam Syafi'i nek ditakoni siji masalah iku ora mesti langsung jawab. Karena Imam Syafi'i mikir kira-kira sing apik kuwi aku meneng utawa aku jawab. Ngono lho ya. Dadi nek ana wong alim sampeyan takon kok meneng bae, iku aja suudon yo jebule goblok. Kesusune wong awam kan ngono lho. Wong ora gelem jawab. Ya, padahal kadang beliau itu mikir kira-kira sing paling pantes kanggo wong iki ku apa. Ya. Satu contoh di antara ini betul lompat zaman Imam Malik, ya, zaman Imam Malik. Ini wonten seorang raja, itu melakukan jima pada saat Ramadan, tapi rino. Kita lihat rino, ya. Jadi bersetubuh dengan istrinya, tapi rino. Kok dosanya gede, ya. Lah hukuman ya, atau kafarah istilahnya didone itu kan ada tahapannya, murotab artinya ya, jadi ada tahapannya. Tahapan yang pertama itu adalah memerdekakan budak, ya, memerdekakan budak. Tapi anehnya raja pada saat itu takut kepada seluruh ulama dan seluruh ulama tidak mau menjawab. Kenapa? Karena di situ ada Imam Malik. Jadi selama masih ada Imam Malik, maka Imam Malik yang harus menjawab. Ulama yang lain menentang, gak wani jawab. Tapi aneh Imam Malik malah memberikan jawaban ala poso bulan. Jadi orang kok dendo dengan memerdekakan budak, tapi malah dikongkon poso bulan. Ya. Padahal tahapannya mesti ini. Ya, jadi memerdekakan budak, engkau nek kuat lagi poso bulan. Tapi itu tidak melalui tahapan itu, langsung raja itu dikongkon poso bulan. Ketika Imam Malik, tempat Imam Malik memberikan jawaban seperti itu, kemudian raja ya sudah, hukumannya ya harus apa? Puasa 2 bulan. Tapi setelah beliau keluar dari kerajaan, ulama-ulama yang hadir bersama dengan Imam Malik itu bertanya kepada Imam Malik, jenengan kok jawabnya ngoten? Mestinya kan memerdekakan budak. Jawaban Imam Malik mana? Kalau nanti yang saya putuskan adalah memerdekakan budak, kentengan kanggo raja. Lah ya umpama wong sugih sampean dendo nganggo duit kan kentengan. Nggih. Dadi semisal ana wong dihukum ketok palu, dendone 10 juta. Nek pas ketepaan sing sampean hukum, iku ternyata orang kaya, hanya mengeluarkan uang 10 juta kan kentengan. Lah ini yang dihadapi oleh Imam Malik adalah seorang raja. Nanti kalau hukumannya, keputusan saya adalah raja itu harus memerdekakan budak dan budaknya cuma 1, itu kentengan. Nanti yang saya khawatirkan, raja kuwi bayar memerdekakan budak. Sisuke nglakoni neh. Karena saking entengnya dendo. Akhirnya saya putuskan poso 2 bulan. Nek raja kon poso 2 bulan, kan tetep abot dulu ya. Ya, dadi wong biasa mangan, terus mbok kon poso sampai 2 bulan. Ngono berturut mesti abot. Tapi nek wong sugih mbok dendo 5 juta, 10 juta kentengan. Ya. Dadi durung sampai hitungan 5 menit, wis nek transfer duitnya kira-kira kaya ngono iki. Saking sugih. Lah ini dihadapi oleh Imam Malik raja. Lah itulah ya. Di antaranya gitu. Jadi kadang-kadang ulama-ulama itu menang ora gelem jawab atau dengan jawaban yang mungkin nyeleneh
Itu karena mempertimbangkan itu, ya, mempertimbangkan itu. Kau Imam Syafi'i ditakoi siji masalah yang meneng wae. Sampai beliau ditanya, jenengan monggo lah jawab. Dijawab oleh Imam Syafi'i, aku lagi mikir, kira-kira sing apik kuwi aku meneng utawa aku apa? Jawab. Engko nek sekirane sing apik kok jawab, mesti tak jawab. Tapi nek sekirane sing apik aku meneng, ya wis aku meneng. Ya, mulane kadang ono wong ditakoki, iku kadang meneng gara-gara cari aman. Cari aman soalnya sing apik pancen meneng daripada disebut napa jawabane. Soalnya kadang wong sing takok iku piye carane perkara iku halal kabeh ngono lho. Ya to, pokoke penak kabeh ngene oleh ngono oleh kira-kira. Yo nek jawab haram kadang ora gelem. Akhirnya malah gelem ngaji. Mending ora sapa nek jawab cari aman gelem ngaji bisa menawa gak sampeyan apa lulut kowe. Fangdur maka ningali sapa sira iki muraqabati ing dalam niki-niki Imam Syafi'i lisanau ing lisan Imam Syafi'i. Mana ing dalam setari setuhune Imam Syafi'i iku asyadul setuhune lisan iku asyadul aqdhi luwih banget anggota tasalluton apane kuasaine alal fuqaha ing ngatasi pira-pira ulama ahli fikih. Maksude lisane wong ahli fikih iku gampang jawab, nggih, gampang jawab. Wa aksara lan luwih angel-angele anggota ala dokti ing ngatasi melanggar wal qahrilan meksa. Wa bilan kelawan ikilah jawaban Imam Syafi'i yastabilu dadi jelas apa ana setune Imam Syafi'i kana iku ana sapa Imam Syafi'i la yatakallamu iku ora dawuhan sapa Imam Syafi'i wala yaskutu lan ora kendel sapa Imam Syafi'i illa linail fadli kejaba krana nupri keutamaan wa talabi thawabi lan nupri ganjaran. Dadi menangi Imam Syafi'i ya untuk ganjaran, ngomong Imam Syafi'i ya untuk ganjaran. Ya, jadi kita kan beda ya menangi kita ya segala-gala semua mikir dunia ora jelas iki ngomong ya ora penting kabeh. Wa qala Ahmad bin Ahmad bin Wasil wa Maulaya shalli wa sallim Sira